Kowe lah dalah Kang Gareng. Wah, adikku celok-celok apa le? Gong Bagong. Piye Tru ana apa Tru? Lakon awake dhewe kumpul maneh ana ing pendopo Karang Kadempel kene iki. Iki mergo corona sing ndadekake pagebluk akeh kang padha nandang lelara. Utawa pagebluk bebasan esuk lara sore tumekaning pati, sore lara esuk prapeng praloyo. Mula supaya aja nganti kesuwen, ayo padha ndang sowan ngersaning kakekne Semar Badranaya. Muga-muga ndang ana kali damar saka kakekne. Oh iya le, ayo. Ayo ndang do ngadep marang kakekne Semar ya. Ayo ndang diurutake saka ngarep sing tuwa. Gegek uget-uget sabulit mel anak-anakku sing padha teka ning Karang Kadempel kene iki. Nolo Gareng Petruk karo kowe ngerbak. Kula mo. Semir semir. Sajak janur gunung kadingaren sajak kaya ana sing disingetake. Lah kok ngerti-ngerti padha nglumpuk ana pendopo Karang Kadempel kene iki. Nah, ngaten mo. Saderengipun ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti. Iya tak tampa. Lan kajawi ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang putra kula Petruk makili kadang-kadang badhe nyuwun pitedah. Oh ngono. Mulih jagat ingkang nembe nampi pacoban punika enggal pulih kados wingi-uni. Wah, nggih mo. Jagat menika nembe tampi pagebluk kathah ingkang nembe nandhang sesakit lho. Bebasan esuk lara sore tumekaning pati. Sore lara esuk prakteng pralaya. Ngono lho. Milawet saking menika mo kados pundi anggenipun para kadang hanyikapi pagebluk punika mo. Ya. Aku matur nuwun banget marang anak-anakku sing wis tanggap marang klebating sambuk. Ngerti marang kahanan kang kaya mangkene iki. Ya kudu. Abot-abote wong tuwa. Nampa apa kang dadi pitakoning anak? Sak bisa-bisa ya kudu tak wangsul. Matur nuwun semono. Iki ngene ya tole, aku mung sak derma. Ya, Ngrumangsani ya mung titah sawantah. Urip iku ana sing gawe. Uripku ana sing gawe urip maringi urip marang titahe utawa umate. ya. Ngelingi pagebluk. Ya pagebluk kang njalari penyakit sing diarani corona. Sing jare aku krungu durung ana tandane. Ya iku kaya mangkon iku mujudake pacobaning uripe manungsa murid padha eling marang kang nitake utawa sing nguripi. Ya iku zat suci kang ingaran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kang sapa iku siji. Ayo padha nindakake dedawing Gusti miturut agama sing dirasuk dhewe-dhewe. Kaping pindho padha ninggalno apa sing dilarang dening Gusti utawa wawering pangeran. Ya. Ping telu tansah ngunjake syukur konjuk ing ngarsaning Gusti.
nadyan lagi nampa pacobaan. Siap. Dene kang kaping 4 eling lan waspada tumrap kahananing urip. Ngaten. Kaping 5 ngelingono yen manungsa urip kuwi mestine bakal bali marang asale dhewe. Bali nyang dhewe ya. Aja rumangsa bisa nanging bisa rumangsa. Ya kudu. 7 yen wis bisa rumangsa ya kudu ngrumangsani. Aku iki sapa kowe sapa? Yen wis ngrumangsani aja nganti keminter. Mula luwih becik. Yen ngadepi pagebluk sing durung bisa diusadani kaya mangkene iki, ayo padha manut anjuraning pemerintah. Ya. Lan aja padha nyebar berita sing ora-ora, berita sing durung karuan sumber kang nyata. Lan ayo padha nyadong ana ngarsaning zat suci kanthi rasa tulusing ikhlas lahir lan batin marang panembahe lan kudu percaya ana penyakit kuwi mesti ana obate. Ya mung yen durung ana obate kuwi lelakon apa wae adile kudu dilakoni ngono Saken dawuh Rama matur nuwun sanget pitedhaipun. Mugi-mugi para kanca saged nindakaken punapa ingkang dados dedawuhing Rama.